Halo, Halo, Assalamualaikum. salam. Nanti ya. Aku ning Sri Kunsoro ning gone ibuku Oh, heeh. Kamu omongan karo sapa? karo masku. Arep Oh, dandan-dandan kamare ibu. heeh. Sing amat sing mas dinggoni adik sampean kuwi. Ya dinggone ibuku bakal Oh, heeh. omahe dhewe ya. Sampean cewek ora karo bojone. Ora, Lah, bojone aku ning omah ngurusi bank sampah. oh, heeh. Grimis nak kono ya. Kene rada grimis rete, tapi padang. Waduh. Heeh, Padang tapi grimis. Heeh. Et mau. Ya aku keteso ki nunggu material. Oh, heeh. Saya mbek Mas e. Mbek masku. Iki aku urung turu iki. Ah, ya Allah, tak kira gitu lho. Ora metu ning ngene omahe. Ayah, kok kuat banget lah ngantuk. Ya ana kepentingan. Ono Wis gawean kok ya. heeh. Heeh. Tak kira ki aku ki mete pun mau ki ngene lho ya. Sopo ngerti ayah bali kerja turu. Yo ora Yo apa-apa dandani une mamae. iya. Yo turune yo anggere ngantuk turu. Kalau turu kono ora masalah sih, padane kesel turu. Ngene-ngene mak ini dhewe. Iya, kan mburi ana kamar kok. Iya. Lah iya. Dituru karo nyongko. Itu Frodo Yudo yo ya ya. Belum Ayah kopi. karo ngene ayah kan cedak sih. Cedak to yo. Cedak. Karek Ketok lingkar sedilok oh. delok. Liwate ngene Mbak Dayati pok ya, mudun. Iya, aku kadang lewat kok. Hmm. Wis mame Gerimis kok. Aku mau sarapan. Awan urung ora. lagi ora senam iki. Ora tau senam ya, aku senam dhewe ning kamar. Golek keringet dhewe. Oh, iya iya. Iya. Iki ibu-ibu sename diprekke engko bar bodho. Oh, ngono. Heeh. Lah aku tiap senam kan nabung ya 15.000. Kan waktu kae kan maji acara ke senam ning Taman Lele ora sido. Maji Iya, acara ke senam ning daerah endi ngono lho ora sido meneh. iya. Lah iki kan sename diprekke sik, bayari tok Pak RW 150 ora ono sing mangkat senam. Paling mung 5 wong 6 lagi diprekke engko mulai meneh bar bodho. Lah, Iya. duit golek aku nabung berangkat senam 15.000 gitu ya. Wingi kan dikaeke 135. Hmm, iya. Kan di nganoke ning grup. Ibu-ibu yang ikut nabung sename ini dipraike ya, tapi uang yang ibu-ibu nabung diambili di sini perapatan ini bulan belanjan ibu ya. Yang tak cukup mau isuk Hmm, klien 135. iya. Apa ya? Ora apa-apa. Santai wae. Daripada teklak-tekluk kan. Ora enak to nek dirungokke Mas e. Ora, ora ngerti. Hmm? Ora ngerti. Tapi nang sandinge ora. Ora, aduh. Aku yo ngantuk kok ya. Dengar tak pakani marning. Ana wong ngider to, dodol marning. Saya 5.000 papat. Ora. Patang wadah cilik-cilik. Heeh. Iya. Mangan wae. Ngantuk kok. Iya, Nggak itu ngono adem kuwi. enak. Heeh. Itu Turu enak wae. ya. Itu wae.
Mesti saja. Mesti. Anane bakul tok kado liwat. Iya. Ya wis. Sehat-sehat ya. Amin sayang. Ya. Saya bersyukur Amin ya. karo sering nenggone keheningan. Iya sayang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah urung mangan ta? Mau wis. Ning omah. Yo. Jangan bening karo sambel tempe. Enak ya. Heeh. Tempene ana rambute. Wis apa ya? Rambute bakule. Rambutnya ayah. Iya. Iya. Sama. Assalamualaikum. Sayang. Waalaikumsalam. Sayang lama. Iya, iya. Assalamualaikum. Ya. Salam.